Yang ngomong-ngomong ngele ya, Uri? Aku yo ngele. Lah piye madang po? Nanti dia tau piye? Ngece, ayo duit ayo, meng duit we. Buat wadang ke kowe. Yo sing sopan. Aku yang dedet po? Ayo orang. Gini. Aku yo dedet. Aku ini nyepelek ke sesenengan. Wah, isi ini. Angel ini, pemuda harapan bangsa. Ya amane sing genjreng-genjreng gitaran wis pengangguran iki jan. Wah ngece. Panandi e, Be? Be. Anak aku ya biasa ta, Bos, pekerja keras ya to. Are store dagangane nggone angkringane Mas Bomber lho. Kowe iki opo kowe iki? Be, ayo macem-macem to. Rene sik. Tapi oleh dituku ora kuwi? Wah, ya aja. Aku ora penak karo Mas Bomber no nek mbok tuku. Ayo, mau nempel sedikit wae. Nempel kene. Enak. Yo, delok sik. Opo iki? Ane dibayar lho iki. Iya, ngono lho yo ndak tak ngegas. Wong bakul kok galak. Ayo, kowe iso to ngebang-ngebon wae biasane. Gaweanmu dhewe po? Wah, yo jelas. Aku moncrot e. Kok kecut-kecut ngene, Bre? Ayo kaya rupamu to nek kecut. Lah yo sing sopan meneh. Kowe iki nek omongan iki kok nyeleket e, Bre, senengane. Enak ya? Nah, aku bayari ya lah ya. Senang weh. Aku bawa sawas. Hahaha. Aku wedus ya. Enak tapi kwi. Wes toh, orang nuki kira kepengen jikok dewe kwi. Gampang tak bayar. Panganan kwi aku nak duit. Lo, kwi enak lah. Apa ini? Pak Jepo itu bayar lo. Iya lo, yuk karo koncong bawa orang itu man ngono kita yuk. Seri? Aku main lah dek ku. Wah, kwi kayak mau mau ya seneng ane lo. Lato lo. Angel, angel. Bay, iya apa? Utang sih yo. Wah, kita tenan to. Mbok nek mangan yo dibayar to, Bro. Lah iki ditegi malah rano e. Aku kan urusanmu. Sesuk yo ben dibayar. Oh, ora tetep saiki. Engko soalnya tak ngblonjo meneh, Ji. Iki aku ki lali ora ngedot e mangan. Ayo tetep dibayar kok men, ra iso nek utang bakon-bakon wae. Kancok ora kaya ngono ki to, Bang. Nek bisnis sih bisnis, kanca ya kanca, ora iso campur-campur no. Lah iki mau ki keri tenan duite ki. Ayo. Nek enak iki. Wis yo dibayar rasa gemerah. Wah, gah kudu dibayar saiki kok men. Aku langsung tak goblojo engko ki. Piye nek wong ngene iki. Lho kok kowe iki ro kanca ki ora hitungan ngono ki to, Bang. Iki nek kanggo kelek iki yo kepiye. Ayo urusanmu kok wani jajane wani bayar. Iki apa ta ya? Kok do ribut wae. Ribut brebek ngono mbok yo mbok melakukan sing berguna ngono lho, ngeduk-ngeduk sumur apa-apa ngono lho. Ya sing sopan, Mas. Cah ngono lho, Mas. Wong jajan tuku daganganku kok gak bayar. Ayo rugi to aku. Bayar ning utang sih. Ayo nek utang yo dikurang mubeng to, Mas. Lah jan, wis makane nek rai-rai susah ngene iki wis ora usah susah. Ojo dok kaya wong susah tak bayari kabeh jajan. Weh. Tenane lho, Mas. Tenan, aku kan. Wah, cocok. Wadahi, tak dibayari. Oh. Matur nuwun lho, Mas. Wah, iya. Kuwi aku arep tekon B kowe iki dodolan nideran ngene iki ta? Nggih, Mas. Oh, lah kowe iki mbok kok ora dodol nganggo marketplace wae piye ta? Mboten niku ora iso jek, Mas, aku. Alah ya, kowe iki kudune mencari tahu marketplace kuwi apa ngono lho. Jadi yo nek kowe dodol nganggo marketplace, kowe iki ora iso dikemplang kok ngene iki. Ada ora iso dikadali ngene iki soalé opo? Kowe dibayar dhisik, barang e lagi mok kirim ngono. Oh, ngono to jebule. Lho, contone kok asik ning nggon handphonemu. Handphone ngene iki lho iki. Kaya toko media. Wis ta? Nah. Ki ana meneh mungkin kowe sing ngrung tau sing wis tau krungu meneh buka taplak. Oh, oh, aku ngerti kuwi Facebook kuwi apa kuwi. Kancaku yo dodolan liat kuwi. Lah iya dadi kae iki yo iso dinggo dodolan. Ora mung dinggo dolanan ngono kuwi. Ah, dadi kowe iki iso untung luwih penak. Lele kadange payu. Dituku sapa, Mbok? Dituku uang lewat Facebook. Lho. Hah?